Periksaane to cil. Udah gini. Bejamule kowe ra eneng. Lah, Ini kelakuane Medion li ra enek iki. oh ya wes saya salah apa-apa wes. Ki. Ya sementara kuwi sik ra apa-apa. Iku bojone kancane ngawur. Mbok sewa apa piye? Bojone sapa iki? Bojone sapa Pak? Bojone wong akeh. Hop. Bojone percil. Bojone sinten Pak? Percil. Alah tasik tipis-tipis. Iya. Apik tenan. Iya. Aku ra ngemis. Sing anu roto. Alamate. Bojone sapa iki? Bojoku. Duduk. Bojoku. Loh, saurunge karo kowe karo aku sih. Bakal hilang. Kita kalau pakai perasaan seperti yang di rumah kemarin itu, ya kan? Sing nganti dadi iki kae. Kocokane ndi kocokane? Oke, panik. Kok iku lho. Kocokan apa to, Mas? Anak panitia. Undiane. Undian kok kocokan. Nah, diundi. Ya. Kuponnya Yang sudah kita dikumpulkan. yang kita undi nanti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sekitar kurang lebih 60 Mas. Oh, akhiran wis karo Dek wingi kok. Eh? Wis kelong Dek iki selawatan wingi. Oh. 11. Ini ada hadiahnya 3 kipas angin, 3 magicom, 3 sepeda pancal kecil, 5 sepeda besar, dan 2 sepeda listrik. Oke. Untuk para penonton yang belum memasukkan kupon undian bisa langsung dimasukkan karena ini akan segera diundi. Ya. Kita hitung sampai 1 undian dimulai. 1. Oke. Ya wes. Ben cepet dong. Ini buat yang tadi beli produk kami, Hadiah AS dan juga 3 buah kipas angin. Oke, 3 ya. 3. Angsal kupon derek. Oke. Angsal kupon derek. Ora tuku kok. Masa orang tubuh? Loro Loro. orang bawa ini itu Mas. 2. 3. Aduh, ayo. 3 ini 1. Wes, wes lunas. Oke Pak Enggi, sudah dimulai nih pembagian hadiahnya. Kupon undian nonton wayang oleh hadiah biar suruhan. Kediawan, selat dinteni iki lho sing Nomor entok Mas, nomor entok. 0 0 7 5. Oke. toko ngarep iki lho. 3 buah sepeda BMX sudah dibagikan Mas Percil. Ya. Tinggal berapa lagi Mas? Masih ada Sekarang 5 sepeda. 1 2 3 4 5. 5 sepeda. Hampir sindene riyen. Goes dan juga 2 listrik. Iyong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong. Iyong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong. Wes, ya cukup gitu. Oh, gak ditutup nih. Ditutup nih ta? Oh, Diselingi. Ya rahmatullah saben ulian saben taun sinare candra dewi alamat kepilu padyan mendem kado ya kalan moro ulian andung-andung ana padyan ana mendem alamat tangise wong lanang gedung ayang yang kelapa dayang awak kula keloyong-loyong ayang yang kelapa dayang awak kula keloyong-loyong dikai mic ben nebak. Ati maceng Maju anu mbaknya. Bos Prit, lah niki rencang kula. Nomornya pinten, Pak?
120. Oh jujur. Iki kan Kae bos sprit. masyarakat kene wis terhibur. Aku ada kok Wonogiri. Lah iki ora kok kae iki piye malan. Ore. Ngene. Kuwi aja ngene geger prit. Aku pedal listrik aku. Iki duit kuwi cukup digawe kuwi tok. Lah lak kuwi ape ngekek kae ana dhewe. Ya takane. Takane. Ya sekarang. Waduh. Niki rencang saking Wonogiri. Nggih. Menika pembisnis luar biasa rencang kula menika batu baterai. Oh. Tapi saya itu saya bolo saking Wonogiri dan sampai sekarang kekancan kali kula niku luar biasa. Nah kula acara mesti mriki. Dadi turah loro kene. Wis iki ora kene. Sopo Bos? Sun Bos, sun. Lagi yogane piye? Ya yogane iya no. Iya nggih. Ya yogane barang kok mosok yo kene tok. Anu Mas bojo kula dereng Mas. Mas bojo kula dereng. Bojomu ndi? Ora duwe. Ya. Aku tak golek. Niki saking Bos Frit, iki gak iso tak ubengne timbangane kok kesuwen. Iki tak serahne pimpinan jenengan mawon, nggih. Nggih. Pimpinane dudu iki Mas. Nggih niku Mas asli niku. Niku nggih anu macane. Nggih, lele. Mas, timbangane Mas, duitku ilang lho Mas endi Mas? ilang di, mau mbok gawa kok iso. Ilang. Mas Antut. Pripun? Mosok iki. Nggih. Niki ketuane yoga niki. Nggih niku. Ketua. Nggih, weh, lajane sampean niku sarjana seni le, Mas. Oh nggih. Ampun nyepelekke. Nuwun sewu, Mas. Tukulan asem to Pak Kerja? Tukulan kulmu. Niki nuwun sewu saking Bos Frit, niki ditampi, nggih. Mangke lak mbok bilih anu didum, ngeten nggih. Senentune tunggal jenengan setunggal, nggih. Yo, bil nyapa kok iso setunggal dene sak separuh iki lho. Monggo, biasa. Estu niku pemimpinnya niku. Iki Mas, jenengan mangi tampi kersane adil jenengan tumbasne harum manis mawon dibagi. Pewangan bareng. Wow. Lah nggih. Matur nuwun Bos Frit. Son Bos. Nggih. Son Matur Bos. nuwun Bos Frit. Nggih. Mas, Nggih. tak musik kalau Oh, musik urung. Woi. Mas, Malah hilang, jangkrik aku tekor. Iprit Yo sampean iki sing mau-maune nyapo. Untung aku ki CEO. Yo CEO. Iki lara CEO ora notok iki ora nutut kaya ngene iki. Iya Mas. Kudune sedekah. Wong iki Jiro Lupatmo 6. Iki tak kei 100 susu ana 40. Ngono CEO iki. Wong iki kudu perhitungan nyok munyok. Lah perhitungan iki yo melu ngeramekne acara syukuran yo paling gak sampean ki bangga. Kancane dhewe dulure dhewe ngono kuwi Lah kudune iya. yo ikhlas. wong lanang kok kiting ali-ali ya. Nah, maksudnya Iki kali-kali matamu iki kali-kali. Wong ngene iki siji loro Ide nyali-ali mau tak omongnya. Sito-sito. Nah. Aku lek ora ngene iki lek ora anu. Kowe iya apa ora? Nah. Iki lek ora CEO wis ora. pojok kae. Iku pojok kae lho, kakung kae lho. Batang iki apa? Lah dalane wis. Duitku menghilang Mas. kok Mas. Duitku menghilang kok tak enti. Duitku menghilang. Lah kawitane piye to kok iso? Ancene si maling kok sisi kowe iki. Lu tak dilok kene kono kok ya. Ora enek lho nyatane aku ora nyekel iki lho. Ora enek. Lho. Periksaane to cil. Udah gini. Lah kon duwe kantong ajaib. Padha lan Sindene wis, yogane wis, pemusik wis. Dalange wis poro. dalange. Ora adil lho. Dalang ya. Dalang lho Mas. Dalang pemimpin Mas. Untung aku ki CEO. Yang menyamar ya Mas. CEO. Anu Mas, mau tak tukane bakune karep omah. Ya enggak no kudune adil rata kabeh. Iki kan isih turah. Turah Mas. Iki engko lak sampe ya tapi tak gawe opo lho. Iya. Kaya ngene iki digawe opo? Di sini wong ya. Gunane kaya ngene iki digawe opo? Kenal ning munggalan cak pertil pokoke petok tak pertil Lah. plak pure. Ele apa? L loman. Mambengi lak wis Mambengi ngomong. wis dijabarne. L ki P pelawak. heeh. Enggak
sombong. Terus R rajin. terus Ya, rajin apa pun. C cerdas. Eri raine lumpuk. iki tak ature Mas Anu, Dalang khusus Santul. digawe supire Mas Dalang sing gawane keris ora tau bener. Oh iya. Siapa Mas jenenge Mas? Malik. Malik. Mas Malik. Menusan muga-muga Aduh lah nek nonton siaran ulang. Iki khusus digawe Malik sebab kapanane Mas Dalang nggih keris sewan. bejamule kowe ra eneng. Lah, ini kelakuane Medion li rene iki. Tandane ludruk ya. Yes ngene iki lah. Kelakuane koyo ngene iki. Nuwun sewu niki damel Mas Malik mangke jenengan Nasto. Pun. Katamu to Mas. Lho, kekatane. Kekatan iki. Nggih jenengan Sudoman pantese pinter no Mas. Oh nggih. Kang, Kekatan iki kanggo Malik. Mosok kadane. Mukean iki. Cobi kula hitunge. Di ngono iki. Wis Kakean. Mbak. wong lanang ki ora apik nyekel dhuwit. Alah padha lanange koyo lanang. Dek yo lanang kok Kowe yo lanang. Lali ya Mas. Nembang Mbak. Monggo katuran nembang riyen matur nuwun terus. Ayu-ayu ya Mas. Kesayangan. Kaya prawananku mbiyen ya. Perawanmu. Prawananku riyen lak nggih ngeten iki ninting ngeten iki ta. lah perawan kok sunat ku lho. Oh iya lali. Perawan tolang-tolang. Lah prawan ora oleh sunat. Iki duwite sapa iki? Duit segene iki ora ngaku wong. Uang kita om itu om. Tak sekele nduk kok nek ilang nduk. Lah ojo percaya. Yo, mangga. Yo. Terus Mas ya. Matur Mbak Nuwun. Pak Sange. Interupsi Mbak Cange. Nggih. Selentem ini jogetnya bagus. Nggih. Hengki jogetnya bagus. Nggih. Matur nuwun. Percil itu mulai SMP, SMU penari. Ngoten. Ya satu-satunya pelawak yang khatam cara lulus joget Samirah Percil. Ngoten. Kon joget Samirah Denti Sindani Yukarmi Bu Emamu. Oh, Kon Nggih, nggih, kon nggih. joget Ki spesial lho pesindene. spesial. Monggo Bu Karni. Jogete bara aku ning kene. Ngeweh nggih, ngeweh iki. Oh, sing nyinden iki lho. jadi Percil ben Samirah. Ya. Apa Bu? Aku biyen ya ngono kuwi. Weh, Saiki nggih. sikile wis asamurat. Nggih. Ngeweh. Samirah ya. Ya tarik Samirah. Ya. Kene. Kae kae ora putra
biasa, luar biasa. Weh, nah. Niku angsal kula riyen saking Madiun. Oh, malah ki Madiun. Nggih. Oh, nggih. Padahal kula niku asli Banyuwangi, nggih belajar sak merah nika nggih teng Gedhong Madiun menika. Weh, Hebate niku macangi. Moan seni kiru. lah sampean padha-padha le jebolan kok Madiun kok. Benten-benten nek Mas Percil niku samirah sesuai dengan karakter. Nggih. Nek Mas Lentem niku sosok karate sambung dijogeti. Oh, ngaten. Nek kula versi kula Samboyo. Padha sami lho Apa Mas. iya? Sik nek Slentem niki gangsaran mawon. Ben solo spell. Nah, niki Mas Lentem Niku niki asli. Lah iki asli. Percil niku Sandekar lah iki asline. Kula riyen ya iso njunjung sikil wong kaya percil bak iki jomre kok njunjung sikil. Njunjung meja wis tele-tele. Nah iki niku sepele enten jogetan beda. Oh, ngaten. Benten-benten. Mriko niku benten-benten. ya cindakane benten-benten Mas. Nggih. Selendang bukaan percil itu samira oke, walang kekek oke. Kula kan gremong raketang separuh oke. Nek iki niku waduh tenang. Napa, Pak? Napa, Pak? Riyen joget ke wedokan niku Iki lho. Aja joget nih. Anten fakih piyambak-piyambak. Pakai Ya, dasi pasti fak. Pakai diengkolmu yang dipaki kok rumah sana. yo gangsaran Mas. Saran Mas Benro. Anu alon-alon ya Mas gangsaramu. Mas datang ya. Separuh Iki kok anu kok kuwi mengendangan no wes. Mas Randu titip Samirah ya. Oh, nggih. Nek bintang tamune percil kudu Samirah. Nggih, siap. Pakai jogete Banyolan kula anu. Aman. Nggih, nek nggih teng Jawa Timur. Go ganti serampat lho ben gak dindi serampat. Nggih, nggih, nggih. Pokoknya saya nanggap mas. Awas ya. Ayo. Bentar. Iki. Siapa? Luar biasa. Lah niki. Oh, iki lagi iki. Iki. Kowe sambung iki, pecah iki. Boten Aliran Samboyo niki bantengan Mas Rai. Oh, nggih. Yo, apa napa Pak? Anu Pak. riyen tapi ya niki pun boten. Samboyoan. Ya, oke. Ya, iya Mas. Samboyoan. Dung. Ya, monggo. Ya ora pantes no. Mosel nang cepot. Masalah. Inilah Avatar Eng. Pas. Menika ya jurus. Sembarang jurus. Oke. Nah niki. Oke, ngene niki. Malah kaya pitik ayam Niki bocah lah. Biyen-biyen iki ora serius ndagel nggih ngeten iki. Lo anu jebolan MMA soal ini. Kok Mentah ya ora mateng ya. kula niku lah nggih grup kula niku jane kan kula Slentem Mas Apa?
Mas Jane nggih percil, sledem kali probo niki utama. Kula kan cadangan to Mas. Ya ora ngono. Lewat panitia kok cadangan iki lho. Niki intine nggih niki. Nggih. Intine nggih Mas iki niki. Nggih. saking Terus, Masiun niku nggih. Mbak Probo pundi kalih istri saya. Niki. Apa? Nah, gini. Bojoku. Nah, Oh iya bojomu, oke. Ya. Bojomu, bojoku, bojomu. Niki nembang saya. oh nggih, nggih. Zaman Ya. kan. Pancene anu Prap. Dalam Masa soal nembang bareng. saking seniman sedanten. Belok 6. Niki didudohne kebisane bojone masing-masing. Ya, mlakune rono ya nganggo iringan. Iyalah. Anu bojoku diwakili anakku. Ora. Ya ora oleh to Mas. Aja nyepelekne bojone slendem to. Lah pripun, Mbak? Iki arep rekaman. Dek mau bengi Terus montang mantik tanpa turu atiku tansah klisian namai kemeleng ubar sumanding putih Prap, Iya bos. bojone selera ndi? lagi Sinta, endi Sinta? lagi Lah duduk. Hei, iku bojone kancane ngawur. Mbok sewa apa piye? Eh, Bojone kancane bareng kok iso. aku diwakili iki lho gak Ora iso. iso. Kan munggah. masa gak entuk Kan Iki acarane iki acara keluarga besar. Keluarga besar. Gak besar. Ini. Yong bojomu ndi, Prap? Gak melok. Loh, ya melu. Ya kudu melu to, ya ora iso ngono kuwi. Lho sak grup poe. Ketimbangane digenteni Mas Andut lho. Ora Mas iso. sing ning mburi panggung tolong cegatno bojoku kuwi nek mlaku iso tekan serut lho Ayo Mas, apa sing dadi bojoku Mas? Gini. Pokoknya kudu komplit ngoten nggih. Nggih, Laras. Sange nggih ajane Nun sewu nggih Om Tanto. Acara. Monggo, nggih, nggih, Acara. nggih. aku bojone Probo. Gila. Alah, duduk. Mangan. Mangan. Wah. Kok melok ae. Nah, gini. Iki niki kersane tepang sedanten mboten namung tepang kula Mbak Probo, Mas Hengki dan Mas Lentem. Karena adanya saya berempat ini Nggih. doa beliau-beliau yang di samping-samping niki. Nggih. Sagete sukses nggih dongane sing samping-samping Niki niki. lho Om Tanto, Nggih, bojo Laras. kula niki lho. Wah, Niki lho. gantengan ganteng ngono kaya. Cil, Apa, Pak? sutradarane drama suka ya kon metu to. Sopo? Sinten, Mbak? Sapa nera sentot cemple kan ya. Oh iya. Cemple sentot. Beli sedot gini. Ben kabeh. Ya. Ya, nggih kersane Iki kan sedanten. Nggih, keluarga arek besar. drama suka. Nggih. Nggih. Wontene nggih ngeten-ngeten niki. Bocahe ning ngeten-ngeten Se niki. bojone cemple ndi? Gak enak ya? Play bojomu. Coba ndi boleh? Bojone cemple. Oh iya wes ya cara apa bos? Ya sementara kuwi sik ra apa-apa. Ora apa-apa latihan. Niki kersane sing lak kula sing nembang, Mbak Probo sing nembang, Pun biasa. Pun biasa to Cange. Nggih. niki kersane sing nembang Bojone dhewe. Pro, ning panggung iki gak sopan lho. Apa? Yo anu paling gak iki topi ini kok nyopot. Kok kabeh dicopot kok iso. Wong kok ra sopan. Ora sopan. Menghormati Mak Cange sebagai dalang. Amit nuwun sewu nggih Om. Oh alah. Bojone Mbak Probo profesor. Lah kuwi nyapa to? Agus tutupan rono. Tutup Mas aku. Kuwi gak cemplo. Sanes. Oh Krishna. Iya, Om Krisna. Siap. Gerak. Sampo. Mulai saking nuwun sewu. Sinta kono lho Sin Sinta ini. Iki bojone Mas Lentem. Maju. Sin ngene Sin. Ben gak iki no. Ora iki piye to? Kaya ngono ya iki. Mari operasi plastik iki dhisik. Menika
dalam nuwun sewu ya aku ya kok ora anu ora. nyapa Prabu iki nek ngira anu mbok rasa sok dudulan jak ning gone pakmu. lha ya Pak Lah kuwi mbiyen anakku lanang kuwi ora ngono ketularan tawar. Biasa terus malih ya kaya ora nadane Mas nadane mulai dari gini Ini anakku tetep. Oh, aku ra ngemis teko 1 2 3 4 oke ya ya Sabar dan sabar, sabar sabar dan sabar. Sabar. Aku ora ngemis ning atiku mirip. bojoku urung terus aku terusane wah aku kadung bojoku ra apal Curiga rasane apa wis ana sing duwe. ngawur mrene ka Kamangka aku isih bojoku dem isih sayang. bojone sing EO Tresnaku ora bakal ilang. bojone percil Bojone sinten, Pak? percil Alah tasik tipis-tipis. iya Tasik tipis-tipis. yang kedua ayo aku lagune kuwi tok ae bojo. Urung Mas. Iya. Ayo latihan. Pengetan. urung ayo Aja sini. Sing tak latih wingi ditokne kabeh. Aku ora ngemis ning atiku miris. Apik tenan. bojone sapa Bojoku to, Mas. curi Terus, Dik. Curiga rasane apa wis ana gantine. gak gak kleru Pak Heng Anu mboten nyuwun nomor telepon, Mas. Apa? nyapa Ya sawaya-wayang. Bojone sapa? Bojoku to, Mas. Alah, sik tipis-tipis. Sik tipis-tipis. Kamangka aku isih sayang. wah sing kok bojone iki Uban. ora bakal hilang. oke bojone sapa iki Bojone sapa, Pak? Bojone wong akeh. bojoku pindah Sik dem, sabar. Sik tem. Ra oleh. Bojone pean, Bos. Wes. Bojone Mas Hengki. Ayo man paman. Kok iso paman? yo bojomu Jangankan menjadi kelemahan pean. Tunjukkan lo yo. Tunjukkan sini kon teko mat apa ngor kok nek. Mati. Sini. Oh ya kualik. aku kamu Iya. aku ra ngemis Sing anu roto. Alamate. Udah kuwi. Aja kesel bojone kancane kowe. Oh edan yo. Aku Mek anu mikir di cedekno Mas nah. aku ra ngemis ning atiku mirip. Bojone sapa iki? Bojoku. Bojoku. Loh, saurunge karo kowe karo aku sih. Curi rasane apa wis ana kantine Ya ampun masalah tak buka ya masih gak kemeringet ya monggo aku isih
Bojone sapa? Maju. Ya ngono. Bojoku suarane apa? Edan wong edan. Ya ngono sing romantis ora tukaran. Ceplek. Bojomu lho karo Mas. Pindah. Nganu piye yang Pindah. oh nganu bojoku kudu ngising dan. Kene sini. Sini. Mbok Mas duduk penyanyi ya ora apa-apa, sementing nyanyi. Iya, iya. Musa awake dhewe nyambut gaene ya iki. Aku Keluargane Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Iki apa ora oleh diganti ta, Pak? aja to, Nduk. Keluargane kok Wis iso to, Mas yo sampean ki nyanyi apa ora sementing kudu nyanyi. diganti ki wong racun ini. Ora aja. Racun. Aku Iki lho keluarga kecil ki iki lho ya. Bisa kayak Wes botol yo Yakult. aku pasrah karo awakmu pokoknya malam hari ini kupasrahkan semua harga diriku. Ayo. iso sih. Ayo. Duduk kowe, duduk cangkemmu tem, bojomu lho tem. Santai. Ora apa-apa ya. Aku sama Nduk. Aku ra ngemis Yo iso. ning atiku miring. Iso. Curi Cil, dalam kucingmu moculne. Cil, dalam kucingmu moculne. Cil, dalam kucingmu moculne. iki suarane bocor sedep. Kucing campur. Iki mutuan kok mantumu ae. Kucing Anak wedok. anakmu ae. Ayo Nduk. Curi Curiga rasane apa wis ono. Bojone sapa? Keluarga kecil. Deno. Nadane dicilekke, aku digedhekke. Aku ra ngemis. Samune deh. Sesuk ganti yo lambe. Seto. Napa, Mbak? Wong iki karaktere dhewe. Iya. Oke, nggih. Ya, Nduk, rasa nganggo orjen sik. Aku ora ngemis. Wis kok mati Om. Mati. Ngono. Aku ora ngemis. Aku ra ngemis. Aja ngesro. Aja ngesro. Masaku malah ngesro kowe karo manake malah ngesro. Ayo bareng aku. Aku ra ngemis ning atiku mires. Cu Suri. Curi rasane apa wis ana kan Gantine. Ya gak apa-apa deh. wis pokoke sama Nduk. Ayo kita kalau pakai perasaan seperti yang di rumah kemarin itu, ya kan? Sing nganti dadi iki kae. Api-api model-model. Iki romantis. bene nembang Sito. Nggih. Mari kono terus kabeh dientekne. Sik Nembang kuwi lho bojone slentrem iki kon aku gemar aku. Apa? Gua nglegani apa? Sepisan sini. lho, kok abah lho. Aku anjane golek sing elek ngono kuwi tak wae. Lah, Nek sing apik iku ino. Gue penyemangat. lah nek liyane. Sapa? Nape Nek liyane. Salahe suarane. Sarane apik-apik, nak pengen entuk saweran telake jojon. Yo ora ngono lho, Mas. Bos. Biasanya awak dhewe wong papat mesti olah vokal. Lagi wong papat olah vokal. Oke. Nadane. Bes. Kowe ngenyek. Kowe wong papat aku olah vokal. Le bojone slentrem olah lodeh. Kowe enak eranmu. Niku masak, Bang. Jangan kunci. Oke ya. Minor. Bes. Siap gerak, mari ini nembang ya Mbak. Mari nembang Mami. Nembang sing enak. Oke? Kong.
nembang sing Kok sokong Pak De Pak Po. Pak Po nembang sing enak ple iki kudu nembang sing enak ya Aku suwe ra peto bojone Slendem. ya apa Biyen suarane apik. gara-gara selentem kuwi Gak bareng manak sing keloro kuwi lho. ya apa Ketoke pedhot gorokan. Nggih. oke aring-aring biakar gedang campur sawi timbyang worong byang merguluni son pedot oke ya lagunya yang penting happy ya kicau mania Jare jazz kicau. oh lagunya apa dek minta apa dek kicau mania ya oh ya coba kicau bos merengut wes nesu karo Pak Dene akhirnya sesuk serasano yuk yang penting happy ya Yang penting itu. yuk 3, 2, 1 pokoknya bengi iki happy wae cuk ya saya nyanyi ke Wah, ye. Kalau cinta sudah membara, walau bukan yang asli, yang penting kita bisa happy. terima kasih bisa duduk kembali Mbak Probo, Mas Hengki sama Mas Lendem Nggih. bisa dilanjut yang 5 agak cepet aja Mas Oke. Door press. Ini lanjut door press tadi mana kocokane? Iya. Mas Semble, monggo Mas. Oke, Kali jenak Mas. Semble. Di sini, Jenak bareng-bareng. Yuk, 5 langsung ya, 5. Perwakilan nggih Mas Semble. 5 diudek sih. Udek. Ben roto dadi ben anu adil sing ngisor dhuwur-dhuwur ning ngisor Satu. 5 buah sepeda dipersiapkan 5 untuk sepeda para yang penonton. besar, sepeda goes ini. Sepeda gunung. Dengan nomor 00981. Maiki Mas Lendem Nggih. Mbak Robo diucapkan sugeng rawuh kagem Mbak Yai Sableng. Nggih, kang saking Sumber Bujeng nggih. Nggih. Niki hiburan dulu nggih. Rawuh Mbah Sableng. Monggo Mak Jange anu sinten ingkang Mbak Sinten Mubida, mulai? Mbak Mubida, ya, sebenarnya saking Ya. palengganipun sepoti Mas, oke, ya, ya, oke, Jeng dalu Mbak Vida luar biasa asli Tulungagung nggih Mas Jange. Tulungagung. Niki satu lighting sama istri saya dulu waktu ndereke Kidalang Sun Gokong niku. Gondrong. Aku nak tanggung jawab ya. Pak ini di streaming loh ini, Iso Sun Gokong. Iki piyayine. Gondrong Mas. derek nih pakai Romo Sun Gondrong. Masih gendrong. Mbak Vida badhe ngaturke tetembangan napa niki? anu Mas, Gerajakan Banyuwangi. Rajangan Banyuwangi nggih. Nah. Wah, Cocok niku. Nggih. Ya, Lacak karo Cak Cemple. lagu Gerujukan Banyuwangi itu Mas. Iki ya enek. Dulu dhewe jadi oh iya, anu iki sing ben ngancani jogetane Jogetan. Gerajakan Banyuwangi Mas Mat Mat sapa? Mat Solar. Iki ngono jenenge Mat Kembong. dudu. Iki jenenge Mat Iki kancane awake dhewe saka anu ndi? Cepitan. Pacitan. Pacitan. Monggo
Lekmat kacil. Lekmat kacil. Kancane joget. Ayo, monggo. Campur apa? Panduman si Pandu. Tidak cepet dulu, ayo dulu, ayo. Oh, nguyuh cahi. Ngetos. Mas. Iya. Monggo Mas Pandu Belok barang Mas, belok barang. Nah niki. Mas Mat Kacil. Ya. Kersane juga. Belok barang, oke. Berarti ini narinya kayak pitik-pitikan gitu. Iya, iya. Tapi lek rada dawa banyak Mbak iki. Burune dawa. Burune dawa. Oh, tinggi sekali. Mat. Jen iki Lah kok kowe le? Alah. Ya, oke. Sing dalu Pak Sing dalu. Pekan baru. Mangayo Pak. Pripun? Mulai ke pekan baru ta? Nggih. Iya. Bar nukang teng mriko. Lowaris. Oke, diaturke Laris Dawa. lagune Gerajakan Banyuwangi. Oke, yuk, monggo. Alon-alon jejate. Sirsiran nafikan dengan gendeng asli Banyuwangi. Oke, terima kasih. Monggo Mas Engki. Wah. Lawangmu nyapa wis Makasih ya Mas Kancil. Dasar joget. Terima kasih Mat Kancil. Luar biasa jauh-jauh dari Pacitan Ya, Mas. nunggoni suran ning Blitar. Nggone kakak ini kene. Tapi kula panggih teng mriku kalih Mat Kancil niku teng Nggih, wonten pundi? Oh, alah nggih. Wah, Nggih. pancen Lowaris niki Cak Mat. Lah nggih sing ringkesi pakaian kula sing dandani kula teng Pekanbaru Mat Kancil niku terus mboten nomor kok ganti murah. Gantos disade niku HP-ne nggih. Oh alah. Lah nggih, nggih. Nganu kita itu berlising. Oke, Pripun terima niki? kasih tak nutuki lakono. Monggo, monggo. Lakone Jam sae. ini monggo. Jam 3 wis kudu bubar kok. Nggih, siap. Ya, ayo nduk saning bendoro nek nampa duka, ayo tak derek nggih, Mak. Kuku sing cepa gumalun. Hening biasa ngabegi. Kawengku sagung jajahan. Nanging sang tangi kipi